Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggan malih guys, teng channel Mazda channel. Guys, sakniki Mazda badhe sharing kalian panjenengan sami babakan sabetan wayang, contoh-contoh wayang sing boten kenging dikoprolaken sejatine nggih guys, sejatine. Niki Mazda namung sharing kalian panjenengan sami babakan sabet utawi babakan pedalangan. Nomor setunggal, wayang sing boten kenging asline sing boten kenging dikoprolaken pas sabet contoh tuladane niki. Nah, niki guys, wayang pertama guys. Niki ratu nggih, niki ratu sabrang. Pokoke wayang nek mrikine niku napa? Niki kan kuluk, guys. Kuluk. Niki kan ngagem mahkota nggih, cara teng dunia nyata niku mahkota ngagem mahkota. Niki kuluk nggih. Menawi tokoh wayang niki kan ratu sabrang dikoprolaken secara logika nek koprol niki kuluke kan tiba guys, tiba dados copot kuluke. Kuluk kan manggone teng sira umpamane dikoprolaken nggih, dikoprolaken ngoten iki nggih. Duer ngoten iki nggih. Lah niki kan nek logika lho, secara rasional niki kan tiba kudune guys. Lah niki kan rambut niki. Nah niki rambut. Niki guys, asline nek teng festival utamane, nek teng festival wayang ngoten niki dikoprolaken niku aduh. Ampun ngasih dikoprolaken aja ngasih dikoprolaken guys nek wayang ngoten niki nek nggih sabetan teng festival nggih teng festival niki kandhae teng festival ten niku jalaran napa nun sewune mesti dari pengalamane Mazda mesti diomong kasarane niku di komplain teng jurine ngoten niku logikane lah niki kan seorang ratu guys dadi perange nun sewune perang nggih kudu sing wibawa ora ana kata koprol-koprolan mboten wonten sing jungkir-jungkiran niki padahal niki ratu niki terus wayang niki nggih sami mawon guys niki wayang nah niki pokoke sing ratu-ratu guys nah niki mun genah niki Baladewa Maning niki kan priyayi utawi priyagung lah priyagung luhur masa dikoprol-koprolaken masane kaya tumenggung masane kaya buta-buta niki kan sanes buta niki kan turunan darah biru trah saking Mandura putrane Prabu Basudewa kaliyan Dewi Maerah niki kakange Sri Krishna masa dikoprolaken nggih sami mawon niki pokoke wayang sing ngoten niki lah niki wonten kuluke niki asline niku nek teng festival boten kenging dikoprolaken nanging dalang niku kan nut ing jaman kelakone umpamane dalang siki kok ora bisa ngoprolna wayang sabetan wayang kok boten saged sing jungkir balik niku wah niku nek alame sakniki dianggep dalange kurang trampil ngoten niku guys dados nun sewu nek pakliran tanggapan kali pakliran festival niku benten nggih heeh nek tanggapan niku wah bebas sekarepe dalange waton dalange niku ampun ngantos medal saking aturan utawi pakem lah nek festival niku sedaya dipun atur guys sedaya dipun atur dalam waktu dari pengalaman Mazda dalam waktu 1 jam niku sedaya patet kedah pun kecakep patet 6 patet 9 ajeng patet manyura dalam waktu 1 jam guys pala wonten sing 45 menit niku nggih wonten iki wayang Baladewa nggih asline boten kenging dikoprolaken niki niki sharing nggih guys sharing boten kok ateges kula menika napa nggih wayang kiye ora kena dikoprol-koprolaken boten niki namung sharing babagan sabetan utawi sabet nggih heeh wayang sing bebas ngoten iki guys contone nah niki lah niki wayang bebas guys wayang bebas contone niki kan
derajate namung prajurit. Derajate kan nun sewune niki namung napa nggih? Bawahan sanes atasan. Lah niki nek Gordhan ngoten niki kan jiretan ngoten niki. Niki mboten napa-napa niki, dikoprolaken mboten napa-napa. Niki terus buta glundung niku mboten napa-napa, guys. Dikoprolaken monggo sak kersane koprol ping 50 monggo mawon mboten napa-napa. Bakune wayange buta glundung utawi buta babrah niku nggih buta gundul-gundul. Terus ngoten niki bebas niki. Niki kan derajatnya kan namung prajurit, guys. Sanes atasan. Niki amung bawahan ceritane ya gedibal lah, keset lah. Ceritane ya kasarane ya kacunge ngoten niku niki, guys. Terus ngoten niku nggih, guys. Sharing tentang babagan sabet bab perkawis wayang sing boten kenging dikoprolaken asline nggih. Terus wonten malih Mazda nek nyimak teng YouTube niku kata sangat Setyaki umpamane nggih, umpamane Setyaki lagi perang, terus saking mriki niki jejeg terus koprol niku sejatine nek ngoten niku nggih mboten angsal sejatine tapi nggih monggo mawon dalang niku napa nggih bebas ngginipun badhe berkreasi monggo kemawon nggih mboten kok ateges kula menika ndamel video ngoten iki babagan sharing bab sabet niku ora oleh kaya iki mboten guys niku mboten. Mazda namung sharing dari pengalamane Mazda mengikuti temu dalang bocah Nusantara 6 teng Solo kali festival dalang remaja tapi dalang muda teng Kota Tua Jakarta. Nggih, ngoten mawon nggih guys, sharing wonten ing sonten iki. Nggih, makasih matur suwun sanget. Mazda kathah kalepatanipun nyuwun pangapunten sagengipun. Oke guys, makasih guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.